Yogyakarta. Ya. Charles.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Roko langit matang
Wah, dadi. Sampun dadi, Mas. Dereng, Mbak. Kok kula dereng dadi niki? Kula niki Ning kula plirak-plirik iki. Le, arep dadi ora, Le? Iki nganu kodame apa nek ngono kuwi? Trenggiling. Udu. Nganu, Apa? garangan. Nek kuwi udu kodam kuwi. Kuwi kenyataan the real in my life. Apa? Monggo Mas Kindi. Nggih, iki ngetutke video ya. Oh iya, Aja boleh. dicak gocek iki berarti. Oh iya. Sida ora iki Pak Tengkleng wis mulai lho iki. Ayo, Cok. Sik. Ya, sik di. Sik, iki ngetutke Pak Tengkleng iki. Heeh, iki. Oh, sik. Menit kepiro ya? Sik. Saben dina mong alam mon angen-angen mring wong mandhes arep urip bebarengan bunga susah dilakoni
apa tega lan pun kadang hatiku ra bisa lali nggih monggo wis rampung ya Pak Tengkleng rampung ya bisa monggo ngetutke video tak atutke monggo nggih celuk saben dina so jroning sepi semon among sangat dulu wayanganmu duk kang mas wong bagus linawitan iso lali saya angrep wong matis nyambung mantu mongkon dimas katresnanku pasane tanti sakitku jodoh lan prasetyaku atur panake jiwa lan Mataram
tenan. Heeh. Heeh. Cek dilatihane wingi, Mas. Nek aja sekawal ngene terus ya. Apa ta? Ora apa-apa. Oh ya wis manut mburi. Nek ngene terus ya ora apa-apa ya, Mas. Oh, elok tenan. Dadi Oh, nggih, matur nuwun. Loh. Sakmenika wonten biru-biru kanca-kanca. Pamundutan Pak, apa nek menika? niki birune namung setunggal dibagi jiro lupat 17 niku mboten cekap. Lelagone napa Mbak Okta? Podang kutik. Podang kuning, Mas. Jan. Oh ya, oh nggih, saking Bapak sinten mau? Bapak Ibu. Pak Ngatijan RT sekawan. Elok tenan. Nggih, Pak Ngatijan, sekedap nggih menika napa lagune sing dilatihani riyen. Sing dilatihani. Mangke bibar niki minangkani pamundutanipun. Nggih, Pak. Nggih. Inggih. Inggih. Aku tak nonton Jadilan sih. Oh ya. Apa sih dilatihane apa sih? Nek do ngarani kanca-kanca lawu-lawu no, Mas. Lawu-lawu. Mas Monte, sing semangat. Heeh. Ayo.
Apik. Oh, nggih. Selawat matur nuwun nggih, Mbak. badan. Nggih, lancar-lancar. Jan. Amin. Aku nang kaya ngene. Amin, amin nggih. Yo. Niki Mbah sinten? Mbah Jamila. Oh, Jamila. Karmila, Bu. Bukan. Oh, Jamila. Oh. Nggih, matur nuwun nggih, Mbah. Lancar-lancar rezekinipun. Tansah kaparingan sehat, Masya bagas Allah. waras. 76. Oh, nggih panjang nggih. umur. Oh, Putune niki- pun 3. Simbah. Oh, buyut. Simbah. Enten keluhan apa? Iki ora arep konsultasi yo. Lah tak kira ki pendaftaran ngono. Kok. Oh nggih, selawat badar Nggih, siap. matur nuwun nggih, Mbak. Sembah nuwun simbah berkah barokah. Amin, amin. Amin. Mbak kula dereng rabi kok dongake sakinah mawaddah Gu warahmah. mantene Mbak Okta. Oh, sik do rabi. Lah niki jomblo sedanten lho, Mbak. Niki single. Nggih. Nggih, matur nuwun, Mbak. Nggih, sehat-sehat, Mbak. Nggih. Oke, ini ada 2 permintaan, kawan. Ada podang kuning sama selawat badar. Monggo. Podang kuning. Yo. Mbah Ngatijan, Mbah Ngatijan Ngatijan. iki kang pundi? Halo Mbah Ngatijan, Mbah Ngatijan, Mbah Ngatijan, Mbah Ngatijan di mana? Mbah Ngatijan di mana? Sudah nyawer 50.000. Mbah Ngatijan, Mbah Ngatijan, terima kasih uangnya, semoga lancar rezekinya. Maksa ya, rada maksa ya. Maksa sini. Rada maksa ora apa-apa. Kabeh iki nek lagu dadakan kudu maksa. Rada maksa ora apa-apa. Halo. Iki lho. Iki lho. Nah, Oke, Mbah Ngatijan mawi bawa napa mboten pundi to niki, Mbah? bawa sekerja, Mbak. Oke, Oke, bawa nganu sekerja. niki bawa niku mboten mangkat. Dadose mboten sanggih bawa nggih. Oh, nek bawa tambah 50. Oh, Gimana, ini gimana? cuma jare Mas Munte. Oh, kok larang tenan. Nggih, monggo coba podang kuning. Ayo podang kuning. Podang ki apa to, Mas? Niku podangnya hepatitis napa pripun, Mbak? Penyakit. Niku ki podang niku manuk nggih, Mas. Manuk, oh nggih. Manuk. Mas Kindi, Hui hui. bangun. Bangun. Ini gon penak ya. Ayo Mas Kindi. Slendro, Mas. Heeh, slendro songo. Nggih minangkani pamundutan saking Mbah Ngatijan RT 04 RT 04. Sendang Sari Pajangan Bantul, J. Yogyakarta, Indonesia. J.
sansaya ndara tak srapati sote aku Oh ya. Sampun nggih Mbah Ngatijan, sampun podang kuning. 3 2 1 Rogo Wahyu Mataram. Yo. kotate gunung kawu akeh kata riwisata dinamiku mono-modi asesanja balik kambang introne pindho Mas Monte. Gelas larang, Mas. Oh, yos. Oh, dereng. Yo. Yo. Ya, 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 ya. Ya, ya, ya. Selamat Badar Mas. Ya. Pak I.
Oh nggih. Ajeng nyangoni melih mboten. Nggih. Sehat-sehat Bu. Sehat-sehat. Iya. Griyane teng Taman Siswa Oh lho Mas. nggih. Ya Allah. Niki teng makam pahlawan, taman makam pahlawan niki. Ojo, Sing ojo niki. ning kuburan aku. Mriki kasuwun panjenenganipun Bapak Suradi dalasan Ibu kepareng tumuju wonten sasana pagelaran. Kasuwun panjenenganipun Bapak Suradi dalasan Ibu. Ayo. Au. Kasuwun tumuju wonten ing sasana Pai, pai. pagelaran. Matur nuwun. Panas pindah. Yo. Oh oh. Oh. Monggo, katur dumateng Bapak Suradi. Bapak Suradi kasuwun tumuju wonten ing pepanggungan sumangga. Bapak Suradi dalasan Ibu kasuwun tumuju wonten ing pepanggungan. Dewe. Sembuh, sembuh. Oh, ya. Sek turu barengan moto beling rene ya tak tempiling. Hosa, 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 hosa. Sek turu Jadikan aku yang kedua, buatlah diriku bahagia, walaupun kau takkan pernah ku miliki selamanya. apik. Pinggang patah-patah, mana pe goyang pica-pica, mana pe bodoh
bikin pusing. Oh ya. Iki gek ditarik, gek ditambani kok ya tekan poco-poco ya. Lah salah ae. Oh, ya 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 oh. Au. Yo. Bantune lari-lari. Dijak lawasan. Ayo meneh Mas, meneh Mas, meneh. Yuk. Oh iya, betul baik. Wes Mas. Selendang, oh selendang mayang Selendang mayang. yang dipakai anak gadis kesayangan. Sayangan. Dicium pipi, dibelai, dikasih sayang, oh mayang. Hidung mancung, rambutnya dikepang panjang. Seger, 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 seger. Seger. Apane sing segar-seger iki, Mas? Iki ki cara ngendi to, Cak? Teko-tekono selendang mayang bareng. Ono selendang mayang barang iki. Suaraku sing Pak Budi lho. Kowe kita iki karang Mas Kindi bar di Solawati po ya. Pipi suarane Pak Budi? Suaraku Pak Budi lho. Yo, Coba. jajal. Manam jupan. Selendang, oh selendang mayang yang dipakai anak gadis kesayangan. Kesayangan. Dicium pipi, dibelai, dikasih sayang, oh mayang. Hidung mancung, rambutnya dikepang panjang. Wes usah dilanjutke. Ampun Pak Budi. Ampun Pak Budi, Pak Budi, ampun Pak Budi. Boten guyon Pak, estu boten. Bapak, nggih tanggal 18 Pak, nggih siap Pak. Nggih, jadi nggih. Monggo Mas Munte. Ayo, Cok. Mas Munte monggo, monggo. Banjar Arom. Banjar Arom Kulon Progo. Aku dihujat ora iki. Ora-orane Ora, dihujat. aku sing dihujat. Ora apa dihujat ya bareng-bareng. Mo, Nggih, siap. Mas Iqbal, halo Mas Iqbal. ayo. Nggih. Apa kira-kira apa? Ini karpetnya. Apa sing situ Ini karpet. Tiada Kloso. yang lebih gendut. Asik. Tiada yang lebih kinduk-kinduk. Diku Mas Iqbal, Mas Iqbal, Mas Iqbal maksudnya. Mas Iqbal, Mas Iqbal, aku ora ngecek Mas Iqbal cetok. Ora ludim ora. Mas ayo ora. Sampean kuru Mas Ayo. Munte. Ayo. Masih bersama Rogo Wahyu Mataram. Ayo Mbak Okta. Nanti Mas. Nonton Jantan.
Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih selain hatiku, andai kau Sudah. Sampun Banjar Arum. Kok Banjar Arum toh ket mau ki? Banjar Arum. Ngambar Arum, Mas. Moh Banjar Arum. Lagu apa, Mas? Isih suwe, wet. Heeh. Gusti. Yo. Yo. Mas Kindi, mbok ju meneng toh, monggo. Mas Kindi bangun. Selamat pagi, Cikgu. Selamat pagi, Cikgu. Matur nuwun aku iki. Mas Kindi tidak mau bangun. Tidak mau bangun. Tidak. Juk, Belum. rujuk mawon. Waduh. Dirujuk. Aduh. Yo, Napa menika, Mas? nganu. Varises. Udah mesake kowe. Ya. Kasmaran Mbak Okta. Kasmaran terus sapa, Mas? Lah terus apa meneh kok yo? Saiki aku wis ra percaya karo sing jenenge Asmara. Aku ki seneng jadilan kok malah kowe to. Oh ya wis. Rob Wahyu Mataram ki lho, Mbak. Heeh. Mosok to, Mas? Ora doyan mangan apa maneh dolan. Sabenina aku kelingan dirimu. Wong ayu tambah nono rasa kangenku. Sini. Apa pancen ono atimu, Mas? Iki lho, adikku nang kene. Yen ngono ora beda rasane ngatiku. Masak ta? Masak. Saben dina aku kelingan dirimu. Aduh kapas tambah ono rasa kangenku. Dirimu seorang wong ayu
iya. Muga-muga iki dadi kasunatan. Muga-muga iki dadi kasunatan. Oksigen. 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 Aduh. Oksigen tolong. Piye, Mas? Ora cah iki mau ki jenenge iki Garapan apa? garapan apa to? Lho garapan esuk dienggo Otak, ning otak, taman otak. mini kuwi, Mas. Wong tak kuwi mau. Oktamini. Nek aku ra mini oh gede semene kok mini. Mas Iqbal, Mas Iya Iqbal. minion. Sik. Urutane sapa? Bar iki sapa urutane? Kunto ana ora? Wis, ya. Yuk, Ipan. kalau yang ada namanya tolong angkat tangan ya. Ya. Niko Topek, ada nggak? Iya. Yo. Sum udah sum. Apa iki? Topeng klopo. Topeng klopo. Topeng klopo. Kena goto bang. Ah, Ini siapa ini? Nggak ada ini di absenan. Ipan, oh Ipan. yo. Tresno. Hae. Ya. Digawe uyo. Ati digawe buyo. Tresno. Ya. Hae. Uyo. Tresno ati digawe buyo. Uyo nang. Oro. Satria ing metu ngorong. Sumpeng. Suping emas pinggir karena. Wah ya. Halo. Yo. Ayo toh.
Lu kita nggak suara. Moga Mas Kendi. Moga Mas Kendi. Oke, ini free. Heeh. Yuk Mas Kendi yuk. Ini lagu favoritnya Mas Kendi. Oh, lagu favoritnya Mas Kindi. Apa lagu favoritku apa? Lu kita nggak suara. Udah ya. Apa favoritnya Mas Kindi apa? Anu, bebas ora iki. Oh, Segoro Ya matu wes yo boleh. segoro klenyit. Segoro susu. Segoro matu, bukan itu. Mas Monte, oper Mas Monte. Mas Monte oper nyuwun tulung, matur nuwun inggih. Dirimu yuk. Ayo Lek. Wes Mas, panggungnya gue jenengan Mas. Muter sak keselmu monggo. Masih bersama Mbak Okta Salsabila Dan Dokter Ricardo. Ronggo Bayu Matara
Iki job-joban apa iki cah? Huk, ya. Kaya ulung babak ya. Mengko bengi pijet, mengko bengi. Iyo. Ah. Huk. Wah. Sampun. Sampun boten enten tenagane. Kasuwun Bapak Suradi. Pak Suradi monggo. Pak Suradi. Mau menapa Ibu monggo Ibu Suradi napa? Oh monggo Bapak.